friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse. All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. Hahaha, anaknya baik. SOS wis nyekeli terong. Opo iki? Sugeng enjing. Salam saka Mbok Enom. Wala-wala anaknya wae. Hahaha. Pokemon kok iso diplesetake dadi Mbok Enom. Kepriben. Kulit esok kebak pengarep-arep nerawang langit padang ngunjukake panuwun ring Gusti denen rega kanggo jumaka ngayahi pakaryan urip ibadah wala tresman banget iki. Inspektorat bakal ngeinvestigasi komputer lab saja wis mambu aroma sing kurang beres. Enggal-enggal tumindako barang bukti kuwi kudu dihilangake. Walah kepriben iki mati aku. Assalamualaikum. Guru kita monggo pinara. Wonten napa to, Bos? Ngene lho. Kula niki badhe ngejak sampean bisnis. Kanca-kanca sampeyan liyane wis tak jak lan gelem elu. Bisnis apa to, Bos? Ngeten niki lak wonten proyek pengadaan komputer sekolah DAK nggih. Nggih, Bos. Nah, wong-wong kaya kene kuwi gajine ora samondho karo dewan-dewan rakyat, pas-pasan mawon. Dak pikir-pikir sekolah iku ora sepiro mbutuhake komputer sing apik-apik banget. Wong ya digawe arek-arek cilik mawon. Dan aku ya ora usah lah ditukokake komputer-komputer sing apik lan larang, sing murah mawon kaya to komputer asli rakitane bocah ajaran dhewe. Ya ibarate kene ngewangi asal. Bos, iku tumindak gede, resikone gak gede. Iso mlebu gara-gara perkara niku. Halah tenang ae. Aku iki wis pirang tahun di kepala sekolah, sampeyan an. Setahun 2 tahun. Aku iki wis tahun-tahunan. Tenang ae muni bakal kulino dhewe. Jatah kali kula pinten, Bos? Halah, kok sik urusan jatah mawon. Masih ya DPR ngono ku. Ngono ku ya nglakoni koyo ngene. Nek pengen sugih resikone ya kudu gedhe. Sakarep mawon, Bos, kula nggih pengen sugih. Oke nek ngono sih. Piye yo komputer-komputer iku ben ilang. Nek didol konangan. Nek dirusak ana tilase. Piye yo? Hah, nelpon bego kae. Halo, Kok. Lagi ngopo? Biasa bos, golek upah. Mau kawan besok ketemu aku? Ono apa bos? Kok saja penting ngono? Pokoknya ono bab sing wigati.
gak tunggu ono omahku yo. Jam piro, Bos? Jam piro? Jam piro? Jam 5. Oke, oke. Ya, Bos. Sip, sip, sip. Oke, oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Mas Bogo, menurutmu gimana? Kok kenapa to, Bos? Kok berlaku? Jadi ini, aku ini butuh pitulunganmu. Itu bukan apa mana, Bos. Sampai ini kesalahan apa-apa, motor anyar, gaji gede, proyek watangan. Jadi itu bukan apa mana. Kan urip tansah kekurangane, kayak ngono sih. Iya pancen, Bos. Tapi yo, aku ini kekurangannya apa? Sesuk makan apa yang aku ora ngerti. Iya pancen, Bos. Nanging aku ini beda sekali sampe. Aku sesuk makan apa yang aku ora ngerti. Aja kaya ngono, kita niki disyukur kasih Gusti. Dan sampe ini ndelok itu makan apa karo aku. Engko bengi lewat lab komputer SMP. Ijen. Nggih, cak kanca sacukupe. Lewat ngendi terusan, Bos? Nyopel jendela. Nah, terus aku ini lapoan, Bos. Komputer-komputer yang papan iku ngono kabeh. Wah, itu motor ya, aku kayak balenya pegawai lawas, Bos. Beda, ning biyen kan apa nyolong kan menang-menang. Nah, saiki kan perintahku. Sing nanggung musuh ya aku. Wah, apa iki, Bos? Iki resikonya gede. Tak kandhani Mas Bogo, mulane komputer kuwi kudu ilang saka papan kalau barang-barang tersebut bakal kamu bukti. Yen saktemene proyek DAK sing gak ngono akeh sing nyimpan. Para pejabat kudu njaluk bagian. Aku mung sadurunge nglakoni lan mung entuk jatah sing ora menungso. Nek yen komputer-komputer iku nganti kedenangan dening sing kawengan, wah sikure gede. Aku bakal mlebu kuwi. Sampai ngesake aku ora. Wah, apa, Bos? Api-api Mas Bogo pinter nindakake pakaryan iki. Yen ora wani ijen bisa ngajak kanca, yen perlu mengko disediakake mobil ta apa ngono kanggo ngangkut komputer-komputer mau. Bab anggonmu adoh, aku pasrah, masa bono mengko bisa diatur mriki. Iki wonten amplop kanggo Mas Bogo lan sak kanca-kanca. Iya, Bos. Aku pengen njaluk jaminan keamanan mawon. Yang acara jagung bayi keluarga SMP, Bumarama putar lairnya. Kabeh keluarga SMP sing kamu diajak teko ana daleme Bumarama. Sekolah Kortom, kowe sekolah bisa mlebu lewat dalan betulan. Barang-barang bisa diangkut lewat dalan cilik ke sekolahan. Kendaraane diparkir ana dalan gede, aman. Ya, Bos. Ning sepisan siji kuwi ya wis terakhir. Aku wis tobat dadi malih wis tobat. Aku pengen dadi preman pensiun kok jujur seneng karo kuwi. Yo, iku becik banget. Aku dikacani obat. Aku yo semua nomor proyek DAK meneh. Ya wis sip, Bos. Sip banget iku. Aku tak mulai sedek, Bos. Yo, kok kecati. Halo. Kanca-kancaku. Halo bro, preman pensiunan teko. Kedian lho. Ngelokno aku. Piye kabare? Seiso mangan ta? Ya seiso urip bahagia banget. Apa kok rene? Ade balik dadi preman mana? Sepurane aku iki wis tobat. Kok kayak kok ustad. Sebenarnya aku merene iki ya ana tugas tinggal ngomong loro iki. Sakjane aku wis ora gelem nglakokno. Soale iki tugas lawas, tapi wis bandek wis terakhir ngono lho. Soale gajine lumayan ya. Iya. Emang itu tugas apa to? Nyolong komputer. Wah, ora level gampang. Lah kate nyolong komputer lho. Ayo piro? Iki beda. Ngono iki utusane wong gede.
gajine gede. Awakmu gelem tak gak gelem aku ndelok kanca liya iki. Gelem kok, emang gajine pira kowe? Durung kerja wis takon gaji. Yo ben semangat yo gak. Yo. Nek ngono awakmu iki sida, gelem tak gak aku gelem tak gak gaji urusan mburi wis. Yo lek tunjangane gede yo, oke lah. Yo gak, Pak. Iya. Sip. Aku iki wis nyewa sopir mobil. Sesuk kene yo, sesuk bengi. Enteni nak gang cilik sebelah SMP Sukomulya. Ojo senger. Teman antara kene, Pak. Rahasia gede rek. Sip lah wis pokoke sip. Ya Oke. wis, sip. Ngono tak enteni sesuk bengi. Aku tak balik sik yo nek kerja Iya, saja. iya. Nyolong arek ojo Iya, dadi iya. preman nek. Kamu nek sik yo. Ya, nanti Jangan hubungi aku, nomor sing biyen. Assalamualaikum. Piye kronologi ceritane? Kepiye komputer-komputer kuwi iso ilang? Isu-isu kula buka ruangan kaya to biasane. Salah sijine ya lab komputer iku mau. Nanging kula kaget mboten karu-karuan. Komputere wis amblas kabeh. Apa mboten wonten sing jaga? Wingi kabeh ten omahe Bu Maharma sing lagi lahiran. Sekolah kosan Blompong ora ana sing jaga. Apa sadurunge sekolah niki tau kelangan kaya ngene? Mboten, niki pertama kaline. Pirang komputer sing ilang? Kabeh ora ana sing bekas. Maling kuwi lewat endi? Nyungkel jendela. Apa sampun dilaporno menyang polisi? Sampun wis digoleki jejake sing nyolong. Nanging sing nyolong iku pinter banget. Amarga ora ana sing bekas. Matur suwun.